panjatlah slimbing itu lunyu lunyu panek no kanggo baso dodotiro kanggo baso dodotiro pite angkrem selikur dino yen wis netes yo ora podo ora beto sifate manungsa ana sing mesti ana sing kaya Sumanto ana sing pelit ana sing lomo tanda-tandane wong pelit kamal wae yo ora tau paribasan ana wong ngamen ana sing ngetok-etok turu ngetok turu karo ngamet guyu tanda-tandane wong lomo ora wong ngamen wae wis kosong kei sewune ngati lego tatungake umure dawa doyen mati munggah suwarga wong sing sugih amale kurang ning neraka brako tinggarangan najan kere amale gede doyen mati penak-penake doyen mati bakar ke sate wedhus 15 kon mangan dhewe simbah-simbah ayo ngibadah ojo mikir sawah lan gabah simbah-simbah yen ra ngibadah doyen mecah bakal susah ning akhirat go graya-graya eleng-eleng sira manungsa urip iki mung sawetara sing ati-ati lan waspada limang wektu lakonana yen duwe bondo jagat weneno ning akhirat ra ana coklat ora ana pati soto babat ora ana roti donat apa meneh rondo lewat ana ne siksa malaikat aku emoh iwak kepiting sikile limo aku emoh duwe bojo kriting rambut kriting go kandang tuma dire bonding ra lunga-lunga aku emoh iwak yuyu iwak yuyu iwak segoro aku emoh duwe bojo ayu bojo ayu ngenteke bondo bojo ayu ndateke molo lemah garing lemahe telas Gusti Allah ingkang bales lemah garing lemahe telas yen ra paring sing nyanyi lemas yen ra paring sing nyanyi